Ojok sok gampang janji wong manis yen to ambung lambes becik oluwung prasaja nipas ora agawe jamur ing pong soke tiko aku iki prasasat lorotan atu jambi ambo ojo hambung lames gak wes datine banjor kikis hake tulodo kanya jeman citra sombok
sewu niki jatine kula aturi nggih wayahe jatilan monggo Mbak endok ngadeg wis wayahe. Elek koti rojo Ratu Buto Ser Arang Wono Rodo Gawe geger Nyolong Dewi Sito Anoman Asi Gede Ute Asoan Taman Asi To Tidak Bule Akonangan Indra Cetelan Bate Yen Anoman Ora Wadi Gede Thank you.
bisa lali asik lombok desa kota di kota makaryo ayo de jumbo pari toto langsung nanda alu ayo yu kota batu yan wes rapok tuli Ciklo, ke
duke mas jenak tambahi sekedip mawon geduk pedang. Thank you.
Sop, sop. Wong iki sing didelok ki irenge dhisik. Wong lek kur putih tok ora gelem. Ibu-ibu lho bojone mesti enak irenge. Kabeh roh kabeh. Wong sakmene mbene masyaallah. Heeh. Bojone ireng to? Iya lek ora ireng-irengno ben kaya aku. Beh, masyarakat Bancangan istimewa sekali. Dadake 8, ganongane 2. Ganongane loro lek nyepaki sak lapangan kaya ngono gedine. Iki ya ora patut lek ora jungkir balik teko kono. Ning lek jungkir balik teko kono ya sesuk boyoke cepot. Monggo masyarakat mriki radi merapat ngidul mboten napa-napa. Boh, kegedean, kekamban. Lah nggih. Cik. Nggih. Iki jane piye to nek ngeteri suwi ram iki? Matur suwun sangat. Ternyata dek awake dhewe tanggapan ning kene Bancangan sangkek ora taune 5 tahun pisan rene penontone panggah full panggah setia gek pamongko dek Bancangan suwira reokan sekali reokan nekakne pembarong senior Pak Alek, Pak Rudi, Pak Kemek dan pembarong Pertalit. Sopo? Diki. Oh. Diki pembarong Pertalit lan para Bancangan istimewa. Pien. Selain nekakne awake dhewe, ya nekakne ganongan barongse. Loh. Iki ganongane wong loro to. Telu sitoke barongse enek. Sipo, sopo? Enek engko ditokne. Enek. Wah. Gulune kaya druwo. Oh. Beh, sakmene mbane wong ya sepuh-sepuh cantik-cantik. Heeh. Halo, selamat sore semuanya. Wus. Selamat sore. Ora tau ngono lho. Ora tau melu paut ibu-ibu iki. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Ah, winantu Pak Kormateng dumateng pebunden kula Bapak Kepala Desa. Rawuh napa mboten? Kepala desane diwakilne. Oh, nah, Pak Sekdes diwakili. Kami tuwane sing teko. Heeh, Mas Iwan, kalian yeah. Pak Kantip Mas Babinsa ingkang bertugas yeah. Mbah Pur sesepuh Riok Ponorogo rawuh. Heeh. Iki pamangka keamanan terjamin. Terjamin. Para sepuh yo dugi. Dugi yo. Melu ngertakne nek dikira reokan. Reokan yo. Yeah. Muga-muga ing suwi ora tau reokan iki uh-uh. Dadi hiburan kanggo masyarakat Bancangan kene. Hiburane ora koreo kemengko jaran tik sampai loh. Jam 1 bengi. Engko. Iya. Ora gemen-gemen. Ya ora gemen-gemen wong kene kalau jaranan tik. Anggarane desa piye to? Oke men to. Beh, Jan. Iki mau memperingati hari oh, iki badhe ganong. Oh, ganong. Iya, lah sing kae kok wedi mau. Oh, iki arek ganong le. Oh, iya iki wani saiki. Saniki wani to? Oh, iya wani ya, wani ya. Oh, iya. Ya, sip. Kene grebeg maulud, Dik. Nggih, grebeg maulud. Mugi-mugi iki mau acarane maulud Nabi. Heeh. Aku ya dhewe ya wis saiki wis dadi ganongan pondok. Alhamdulillah. Aku titik-titik ya Jawa maulud Nabi iki memperingati hari Maulud Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing ning kene barokah. Amin. Rezekine lancar. Amin. Ibu-ibu tak dongakne sing ning kene mulih ndang entuk arisan. Amin. Ndang entuk sing urung rabi tak dongakne ndang rabi mak kaya to aku dhewe. Heeh, iki Bapak Ibu iki Joko Tuwek, mbok pilih sing kang kerso. Lah, iki sing ayu dhewe rupane abang ku lho, Dik. Ku strawberry lho, Dik. Iya. Lah kuwi. Sing adek kuwi. Iya, sing ayu kuwi. Lah kuwi. Sopo kuwi jenenge wi? Temenanmu kok. Ponel kuwi jenenge semangka tanpa biji. Kok iso? Jangan. Kuwi apa jaba gedhi jero ora enak isine. Dadi semangkane ning ndi? Semangkane ning dhuwur. Alah sing ndi? Semangkane ning lho tanganmu lho. Semangkane iki ning kuwi lho bibire kuwi lho. Wis. Moga-moga pokoke ning kene sing rawuh ning kene tak dongane rezekine lancar barokah uripe. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yo, dilanjut. Dilanjut timi-timi. Waktune wis sore. Wis sore, yo. Tung tak dede. Thank you.
Minggir to, Mbah. Mbahane wong arep salto barang aja. Ya, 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 yeah, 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 yeah,